I got the horses in the back, horse stock is attached, head is matted black. Huh? Biar saja. Bisa. Loh, aku apa? Pas kan barang cak. Wah. Iya. Enak ya. Rawon kok. Ya apa ya? Huh? Ya. Yo, sadar aku mau tikok foto kudu endi? Ya. Nang, sadar gua petno. Ini wong tua. Iki kepiye sih di ya Allah nang. Mana itu kan pas roda barang. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Tak barang sekarang Gusti. Aduh. Kayak ngene iki kepiye. Tamu ngerti tukok napa gelino. Mau sinden deh ya Allah. Ika dek kaya anak putu-putu kundok kana iku sapa ika? Loh. Encen putu kok tak susu lelek ngono. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Iki kepiye ya. Sampeanku rek jebul sik nang kene iki. Dek mau ya kaya iya. Wis dukane. Ya Gusti, ya wis lah mangkat rono. Ya Allah, ya Allah. Aduh. Wah, kapan iki? Apa ngoposku nang kampung. Ini lho, Bas, sareng sik. Enak iku apa iku jipitan iku nang. Iku ora duite terak iku san. Ya Allah. Lho wis dicipok, Mbah. Lho. Jepitane. Wis dicipok nang. Ya Allah. Ora dhisik, Mbah. Dhisik Enak. kene lek kesel, Mbah. Ya Ini lho, Mbah, bar tak sakoni. Huh? Ini lho. Wis aku tak nduk kene nang. Ya Allah. Wis tuwa, jek metu sih. Baca. Kowe lho, Mbah. Wis tuwa, mbok teko sing roda iku lah ben nom-nom ngono lho. Kurang ngono nang. Jenenge. Jenenge ronda kan sing mampu sih, Mbah, ya ta, Mbah. Cara tuwa kaya kowe kan ora wajib jatahe kan ngono sih. Wis nom-nom wis kembang kencang.
Lah piye? Jatahe wong tuwa iku sing dijogo rek malah ora kon riwi lho. Bali saat ya wis di. Ya nang matur nuwun ya nang. Nok kene wae. Engko tak Lah sapa sih nang? Nang. Oke, malah lali be aku. Mbah aku wis ora patek ngono. Anake Sutopo kae ya. Yo. Nek biyen ngetuk sumur iku. Iki jebul cek putuku. Wah iya. Ya Elak, Allah. Nang. Matur nuwun ya nang ya. Tengah nonton bojo ya nang ya. Kowe lek kesel teko udut-udut tang ngombe-ngombe sik. Ya. Iki lho. Nah, iki tuh tera iki. Rokok apa iki, Nang? Sukun, Mbah. Duwene sukun putumu ora ditutup sik. Ngombe-ngombe sik. A few moments later. A few inches later. Kok Wong tua kok langgan. Iya, Bang, kan ora digelas. Oh, tutut sik, Bang. Anakku iki iki nang nek kon jaga. Nah, iya yen kebangetan sing do nom-nom lho, Kak. Wong tuwa iku kudune iku malah sing dijogo, malah kon riwari. Aku iki maturon ya nang ya. Mbok romate dong ini ya. Ya. Berarti iya paling pas roda temenan. Iya garek sithik kono ora ketang sedih lho nang. Yo hati-hati ya. Ya wis ya tak marana sekarang ya. Aku tek nganu nang ya. Wis ya wis ya. Cuk ngene ya. Rokokmu di mana, Man? Rokoke iku dudut, Le. Iya, Man. Lho. Tuh, Man. Take di man. Yo. Kira-kira apa, Please? Wah, ya berarti koi kimpul mau, Man. Halo, halo. Iya, irek malah kok gowo udutku mati iki lho. Iki nang lali nang wong tua wis ngene iki nang. Sandalmu di Aku lali lho, aku lali aku makan. Oh, cik nok kono i piye ta kowe iku? Tuntur ana. Ayo tuntun. Ya. Oh, tuwa barang rek wong kok gowo. Lho, iki sandale keri nok kene. Digesek. Impul. Digo. Sandalmu Sandalmu lek selingkuh iki. Lek jaman saiki ku selingkuh. Haradang, haradang,